Beringas pergi senapa gue geng. Marai apa? Ngabani jenggleng kan apa? Marai malah bedeng. Boten ini kersane pripun toh. Pocong di jenggleng ke Asmorondono nganggo jenggleng. Niki gue pangkur nganggo jenggleng. Kersane ini pripun toh. Lho kok kersane pripun? Aku ini rabisa maca kahanan. Lho lire pripun kok mboten iso maca kahanan niku. Nek kaya dalang ucapmu nganggo lir barang. Anak buahe dalang ya sithik-sithik son dalang. Ya nek Mbak Gusi. Ji apik kersane mau. Kersane pripun kok nganggo jenggleng. Ya ta. Jenggleng kuwi jarwa dosoke. Jeng karo gleng. Nah. Jeng niku napa? Jeng karo gleng. Jeng ki ngajeng, gleng ki mengkleng. Sing mengkleng-mengkleng sinten? Lah iki pepeling, wong nak nyang arep dadi pengajeng pangarsa pimpinan kuwi ora kena mengkleng-mengkleng. Jujur, ya to. Ora kena srengeng-srengeng, luweh-luweh duwe simpenan barang ngono kuwi. Gayane sepuci-suci. Kuwi yoga-yoga do nguyungke aku ya patah watu kowe. Jadi ya nek akeh wong iki masak rene semuci suci. Eh sinembange mau sapa? Eh to, sinembang sapa iki mau? Ya Mbak Nur to. Jenenge sapa ganepe? Nurhana. Nah, kurang. Nurhana Hadi Wijaya. Ya ta. Lambae Hadi Wijaya saking sinten niku? Wis meneng. Ayo teruske. Yen memajang menganggu janur kuning tak kudange anake. Kurung ora kowe yen memajang menganggu janur kuning tak kudange anake kuwi mengko werdi. Werdine pripun niku? Kuwi yoga-yoga lulak-lulak kuwi jane iki mudeng ora karo kowe iki. Oh, mulane lulak-lulak tekon kok ora oleh. Memajang kuwi saka tembung pajangan. Mula ana perumahan sehat ya ta. Yeah. Hiasan sing apik kuning kuwi lambang kejayaan, lambang keselamatan. Contone yen kuwi arep digawe kae janur kuning pamrih ben selamat. Kuwi yen memajang mung sarwa janur kuning kuwi rungokno nek aku omong kuwi rungokke to. Malah do keplek ayo wis. Sing mareke bagong kok. Iya ta. Ora bener. Memajang nganggo janur kuning ana wong sing ora ngerti perumahan sehat, rumah sehat memajang nganggo ana klambi kaya kowe ngarep nggon candhelke nggon kae pekarangan. Wah, wong kono wong lanang ngumbahke jarike sing wedok roke. Baru kuwi kebutke jaring nang ngarep omah. Lah kuwi ya wah wis jan. Ini mas dubleh ya. Nura gender. Kembang wae watan gunung ke jenggleng gitu. Ngono kok ana sing ora seneng jenenge Dr. Andres Sucemplon. Niki wigati Mas niki nek wong pun apik-apik garap ngaten nek njur dagelan niku jenenge mangke pelawak niki mboten klenengan. Nek senenge kepanganan. Senenge mangan. Ha ngerti tegese cemplon to. Cembi anak wedhus. Nggih. Ketemu cempe ya to. Plon kuwi. Plon kuwi ya panganan dadi anak wedhus iki gawene mangan mulo ya. Kuwi upama sing nembang Nurhana iki cengkoke genah. Kuwi rungokno no, kuwi iki ya weruh sinden matamu melirik tok wis. Nah, kok mung iki gatek iki direspon ngono lho. Nggih, nggih, nggih. Kuwi nak Nurhana kuwi tembange kuwi duwe cengkok. Kuwi gender iso nonton.
Panjenengan nggih saya mung maido tok kok Pak Bos. Nek maido piye? Dadi bos ki ya piye supayane nyontoni anak buahe sing apik. Aku ki jane ya arep nyontoni. Ning samar yen swaraku ki apik dadi engko ndak malah. Suarane kaya Black Desert. Oh lah kuwi ya yoga njaluk kaliren selawase. Lagi ya ngawur wae. Lah contone ngene. Jali sak niki. Cengkoke ya. Pacitan ahaan. Sarwi kuwi pancen yoga rung tau ngemut kala jengking. Awang kok. Ah ini ora ya didhe lantaran kowe iso udut. Swara elekna dadi lantaran kowe iso udut macem-macem. Jajal mantau iki. Jajal contone nggon kuwi iso ora to? Mboten iso. Jajal ayo, kaya ngopo suaramu li ngenyek aku nek temenanan. Niki cekoke lugu kok. Jajal. Pacitan sarwi jenang. Ya kan. Kuwi ya gorong tau mangan kolak serandal nak kuwi. Bener ora kuwi, ya sa, kaya ngono kuwi. Toh, yen aku sing nembang, kowe sing nembang malah dibanyoli. Nah, sentimen kok. Ha, yen nek nur diape-ape. Ya wis saiki gawe tentreming swasana ademing nala para yoga pengrawit iki ben seneng ya nur kon muni meneh. Iki dibalek ke tengano Mbak Nur meneh mawon, Pak. Ha, wis kono nur ayo nur. Yo sing apik saiki. Panas udian enak tau nek wedhus mesti serik awe kok. Iki jenenge ngrusak seni iki nang kene iki. Mboten ngrusak to niki. Ora ngrusak piye kowe ngerti tegese seni apa ora? Seni iki sentuhan nurani. Menungsa kuwi perangane ana telu, raga, pikir, jiwa. Raga pakananing sego, pikir pakananing buku tegese sego apa sinau. Jiwa kuwi kudu ngresik ya kowe kudu gegulang nyang agama. Ana ngono kuwi mau sengak kok nggo randing barang. Ayo panas udan ling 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 capeng gunung misoan capeng gunung. Ya wis ora urus. Wis ora arep gagas aku. Ha isine mung moyoki tok. Ayo terus nurururururu. Natian waton sarta.
nih.